Iki jenenge ngapa? Ngasah. Ngasah. Orang nganggo sing mesin kae sing muter kae. Langka atuh jere. Longgere landep nek nganggo slep landep. Ya iyalah. Kan donge sing khusus nggo ngasah kae lho sing apa? Sing gedhe. Ijo kae. Oh kan. Nek kowe biasane cung tapi tetep landep. Landep lah daripada ora dasah ya. Iya daripada ora dasah. Anggap be landep. Ya. Muat balken. Thank you.